Nopo malih nek duit
sedikit buku kelambi niku sedaya hal. Sehal. Mau 10% mawon niki boten ditampi salat tinggal mesti. Napa malih duit tambah niki saking Alhamdulillah haram. Napa malih. Wa idza kana lan ing dalam nalikane apa? Apa hadza ikilah hadis iku fisau bi ing dalam dodot fisau bi ini Allah dia kurukan ono iku Allah dohir jasad yang atas jawabannya apa? Aka iba mubahali kaya apa ya kuru ono palhalu tingkah itu ami ing dalam panganan Allah dia kurukan ono apa to'am iku tiba di jasad di ing dalam jeruni ing dalam jeruni jasad perlu ngetiki hadis sehingga Nabi iki jelas nih perkoro ingkang dipun dapel dan jubune apa kelambi ya nih dapel kelambi ingkang duwi e saking duwi haram mawon boten ditampi sholat napa malih kok sampe rubune jubune ah. Selama kami dikutasi di dambel sholat yang sudah ditampi 300 ini tapi kalau itu dunia jirunya mengakhir sambil kalian khomar petang puluh dino sholat yang sudah ditampi 300 ini oh ya jirilan rumahku apa to'am filah mi'in dalam daging wadah milan gede wal uru bilang piro-piro otot wal idu bilang piro-piro balung wasairi ajizail badani lan segalini piro-piro bagiani awak sedangkan panganan dikini bakali dikini proses yang ada di daging dan kita diketik jadi otot, jadi balung, itu bagian-bagian biasanya. Di sini, kata Amalu Mongko, angan-angan masyarakat kabeh dari kain mengkono-mengkono, faidah karena harga pisau ala liya kuno usru samani, haroman ilah kita orang. Sisan kelawan teman, waya wa'am inu lan jeruk-jeruk, no? Lan jeruk-jeruk masyarakat kabeh fi ing dalam zalik anan turu ing angan-angan ini angan-angan tenangan pikiran tenangan ini pikiran tenang dengan ide kasih Nabi ini guna uang tuku kelambi sing aji nirtan puluh hebu sedangkan sing duit pekang hebu ini ini saking haram dikuman betul ditambi sholat di kelam mesti napa malih kok duit petang mulai ini ginjal saking ah nopo malih kok sampai berbuat warta bulan takwa sirokabe Allah yang Gusti Allah wazarulan wadiyah sirokabe penghati-hati hati-hati yo wakulalan dawu sopo ibn Abbasin radhiyallahu anhu layak balu orang terima sopa Allah Gusti Allah sholata imri'in yang sholati awa-awaan rafi jawfihi hale iku yang dalem jiru awa e imri'in lukmatu haramin utawi sa'ulu ane perkoro haram dan ini sambil Ibnu Abbas di dawahakan Gusti Allah diimbutkan bakal nerima sholatnya tiang sing nek awa'i niki dilukuni sakpuluan saking perkara ingkang hak sakpuluan mon sakpuluan oh malah sakpiring oh sakwakul sakpuluan mon betul bakal ditampi sholat tiga mesti Gusti Allah bakal ngadu sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhu lau sholat itu melamun tau sholat sopo serokan pihak tata kuno sehingga ono sopo serokan pihak bukal hanaya kaya jini biro-biro gendimu
wasuntum gendewo, wasuntum lan sholat, wasuntum lan poso. Sopo siro kabeh hatta terkulu sehingga ono, sopo siro kabeh bukal autari kaya diri piro-piro gendeng, piro-piro gendeng, lam yuta kobal moko ora diterima apa zalika mengkono-mengkono sholaitum wasuntum mingkum sake zirokape ila biwaroin angin kelawan sifat biroin hajizin kam bisa nyega hajizin kam bisa nyega. Abdullah bin Umar dikiki nanti dari itu. Lau sholaitum hatta takun lakal hanaya. Nek seumpomo awakmu sholat, sholatmu sampai awakmu bungkuk sampai bungkuk. Atau aku poso sampai koyok senar di isi kurungnya sampai koyok. Jadi seumpami sholatmu sampai bungkuk, posomu sampai awakmu kurungnya ragaruh. Ragaruh ulang kita kobal dari boten bakal ditampi dalam Gusti Gusti Allah kecuali nopo kecuali dibarengi karo duwe sifat biro biro iseng iso nyegah saking perkara ingkang dipun haroma haromake mas yo sholatnya mongkong, posone mongkong, tapi kok boten merhatekne panganane, boten merhatekne apa sing digawe, boten merhatekne panggonan sing digawe ngakoni ibadah itu. Jadi ibadah engken luwe ngati-ngati malih maksudnya apa? Wajib kalau lanjut ucapan kau kau inafita Taurati teman sebelumnya kau yang dalam kitab Taurat. Man lam yubali ono dawuh man lam yubali man utawi sapane wong iku lam yubali orang peduli sapa man min aina iku saking endi matamu utahe panganane man lam yubali mongko orang peduli sapa Allah Gusti Allah min ayi apa bin nari saking endi-endi ni piro-piro lawangin rokok ada kolam mancing akhir sopo Gusti Allah ing man ten kitab Taurat niki enten dawuhaken man lam yubali sopo wonge sing gak peduli teko di dee to panganan ya Gusti Allah niki boten bakal peduli lewat lawang diae yang ikuti leporin roh iwal sana ini gue ngerti kayak film Joko Panganani kayak film Joko Halal Haram Pakulalan Da'un Soko Sofianu Asawri Rahimahullah Masalul Lazi Utawi sifat-sifat yang wong yang dikukang ingu aki sopal lazi fito adillah ing dalem to'at Gusti Allah minal haram isaking berkoro haram iku masalul lazi nama dani sifat-sifat dewa yang silukan basu sopal lazi asauba ing dodot al-muta najis ikan kena najis ilbauri kelawan uyuh indah kustutuk opokola sofian masalul Badari kau teh mengkono-mengkono yang siru salba al-mutanajis bin laun ikulah yutohir orang muja aki apa dalik asalba ikdodo walakin ahulan tetap ini dalik iku yazidu nambai apa dalik bina jasa di ing dalam najise sau ing dalam najise sau Sofyan Asawri ini nanti dan merupakan perumpamaan ini dawuh ngeten perumpamaan ini wong sing nafakohne bondoni iki nglakoni ketaatan ngersani Gusti Allah sedangkan bondoni iki saking bondo haram semisal duwe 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 iki haram semisal iki nyerawat
di wong tuane sebisa di semaan sebisa ini di semaan terus jamur sodakom di ibu jubu juni ibu jernai di sodakom SBRE sebisa lagi timbang makne koyo wong sing ngumbah kelambi sing kena najis sebisa kelambi ini kena telek sebisa timbang ngumbahin dalam baju u istimewanya ngumbah kelambi sing najis ngumbah yang ganggu kelambi bayu buatan badannya suci tapi malah nambah sampai najis ini perumpamannya dia duwe bodo haram terus dipun dalam lakon di ketuaan ketuaan sami ketuaan diubah tapi padahal ngumbah ini bayu kita ini aku tidak terhadap tapi ini buatan bakal paling manfaatan kere ganjaran di sini kere duso buatan ganjaran ini buatan bakal ditampi dalam kusti dan kusti Allah bakal lelah dewasa bagi muka rohi rohimallahu ta'ala rohku dirhamin utawi bari aki satir hamin subhatir saking subhat iku ahabului temenaki lallahi marim kusti Allah minat tosok duki jenimbang saking sotakoh bimi ati alfitir hamin lawan satu sewu dirham wami ati alfitir hamin wami ati alfitir lan satu sewu wami ati alfitir lan satu sewu dawe Abdullah bin Mubarak ini nanti jauh sampai dari yang tertinggi Rabdu dirhamin bin syubhatin ahadu ilai ilallah minat tasaduk bini adi alfi dirhamin yang ini nolak utawa boten nanti duit sak dirham nanti diwawah petangnya ini nolak duit petangnya usaking duit syubhat maksudnya bondo syubhat buatan jelas halalan halami nikilweh ibun seneng ibus di Allah ketimbang yang sodakoh kakai koyono yang nyegah awa'i saking berkoro ingat ibun haramakan nikilweh ibun seneng ikalan gusti dan gusti Allah ketimbang makomi berkoro ingat saya bisa milah dari ini terus nyegah awak saking melakoni berkoro ingkang dipunara dengan Gusti Allah iki luwih penting ketimbang melakoni ketuaan hatta ada sih gue bilang-bilang sopo ibu mubarak sita mi'ati alfin ing nematu sewu ing nematu sewu wakolah mandewu sopo sahlubnu abdillah abdustari rahimahullah man utari sopani wong iku akala mangan sopoman al-haroma ing berkorohar asot mongko buratani opo jawari hubu piro-piro anggota iman sya'a podo uku karuk sopoman am arga utawa mampang sopoman alimah podo uku ngawurwi sopoman awlam ya'lam utawa orang ngawurwi sopoman dewi sa'il bin abdillah eng sopo wongi sing mangan berkoro haram buh gelem buh orang buh yang ikroso orang ngerti orang bakal lakoni masi muni anggutoni ini bakal lakoni masi masi ya buh yang gelem utawa orang kroso utawa orang ngerti utawa pun mesti bakal lakoni masi Bapak utawi sopani wong iku akala mangan sopoman al-halala ing berkorokan halal atoat mongko atoat opo jawariu piro-piro anggota liman wawafakolan ojoki sopoman dan khairati maring piro-piro berkorokan bagus soli ane sopo wong ising mangan panganan ingkang halal atoat jawariu anggota wae lagi gelem ke
salam ulah masalah rahimahullah ing yakuluna dawu sapa salam kul mangano sira mae berkoro sita kang karep sapa sira fa bislahu mongko kelawan padane mah tak malu bakal ngakoni sapa sira inta ustuk apa kolesterol sampai pun dalam akhirnya wis to mangono kuwi sakarepku sing mau lakoni iki bakal padha karo apa sing mau pan sing mau pan ya sing dipangan sae iki metune iki amal ingkang nang sae kelakuan ingkang sae omongan iki sae nek sing dilebokne iki bensine iki mboten sae yo wis metune iki bakal kelakuan ingkang mboten untuk saya mana mau kuai semua lakoni kita kalau foto kalau apa semua kan kultu ucap sopo insun wala dia kul haram masyukuran Allah kalau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.